Yay Production.
tresna nimbale tresna ni kowe tapi kowe tetap ngeyele Yei Production. Tresnoku sing wingi opo pilihanmu wis dadi karepe ati yen tak sawang esemu saya ilang opo kowe ra entuk kebahagiaan opo ra kesel atimu nutupi rasa gengsimu opo ra kesel atimu berjuang ke tresno semu ra kape sumo berjuang ke kuwi ngerti kowe tapi kowe tetap berjuang Fortuna jadi Inka. Warabita masuk. Apa kabel malih ini? Sud. Bintang Fortuna. Ayo cie ya. Saatnya kan ku
Bintang Fortuna. Jenny Inka. Ora perpisahan sing dadi Saya ingin
para bintang, Zeni Inka. Bintang Fortuna. Capean kamu bilang.
Suwe-suwe, lambemu tak tuntut.
Madam Yosi. Sebadan lo mas eh. Enak mas eh.
Bye.
Jemusing. Kulopon angkat tangan, atine pun acur-acuran. Kulo tak milih pamit, ati kulo pun kroso sakit. Masuk. Oh, Romas. Ayo. Nek sampean golek sing sempurna, aku mundur. Nek sampean golek sing setia, aku maju paling ngarep. Thank you.
hatiku. Terasa terhempasnya kewanitanku ini dengan sikapmu. Apakah karena seperti
jelas ke karo wong tuwa. Wis lakoni tekan semene, ne akhire bakal ku perpisahan. Kowe kekudu tresno karo wong liya.
kade tindak. Untukmu kasih.